Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin la haula wala quwwata illa billah. Qala Allah Ta'ala bi kitabil karim. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul bi lisani yafqahu qawli. Sagunge para pamirsa ingkang tansah setya tuhu ngrasani channel Swalawe teng pundi papan kadonipun, mugi-mugi kinanjar seger waras jasmani rohaniipun dugi lan batinipun. Mugi-mugi ingkang masari channel Swalawe dipun tambahi rejeki kathah limpah ruah ridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Ini dalem badhe nerangken lur perkutut nggih menika rupa cahya ingkang asal saking sendang gayam. Jadi perkutut menika perkutut ingkang berkaturanggan. Jadi perkutut rupa cahya nika disengeten iki. Nah, rupa cahya. Dodore niku putih bersih. Putih. Dodone putih. Beda niku rupa cahya. Putih bersih. Di rupa cahya. Dan ingatan pot cahya ini putih bersih, perkututnya kados banget. Ini lho perkutut rupa cahya nih, dodone putih bersih. Nah, yang mboten resik, mboten gadah pamor ngeten iki. Mboten rupa cahya. Iki keng sendang gayam ranggan rupa cahya. Nah, perkututnya putih bersih. Ini pangkale junjung derajat. Pangkalan dan petai junjung derajat. Nah, kukune nggih putih bersih nih. Sri mangempel putih bersih. Paruhe biji gabah. Ekore niki sae. Niki kula terangan para sedherek yang perkutut berkaturanggan rupa cahya niku rupa niku nggih rupane kula panjenengan sami. Cahya niku cahya. Jadi wajah sing beto cahya. Jadi rupa kuwi wajah, cahya niku nur cahya. Jadi beto cahya. Cahya nur. Sing ngawet perkutut berkaturanggan ngeten iki manfaate ageng banget. Iki tiang niku rumah tanggane sing boten tentrem sing congkrah ngambet perkutut berkaturanggan rupa cahya saged adem, asrep, lerep, saged rukun, saged ngemong putra wayahipun ngatos bilang slamet rahayu wilujeng kalih masyarakate, kalih lingkungane ngamuk perkutut berkaturanggan rupa cahya gampang diremeni, gampang diwelasasi dadian napa kemawon digampelaken urusanipun nanging perkutut berkaturanggan rupa cahya. Keng sendang kemkaning sendang gayam
Dan iki jane teng Sendang Gayam niku nggih lokasi mriku riyin jaman riyin pun ajeng dipendet niki lho. Gagal. Nggih kalih taun sakniki gagal. Dan di wingi niku ndalah sangersane Gusti Allah kula pendet kalih krone kula saged dipendet katuraken rupa cahya mengaten niku. Dadi perkutut ingkang beto manfaat beto barokah. Nggih, anggen wonten perkutut berkaturaken rupa cahya mugi-mugi wonten manfaatipun. Dan iki sukune nggih hitungane niku sukune nggih simpel mawon mboten kathah. Simpel mawon. Sisike kedhik mawon. Nek diitung sop si sabdo Pendhita Ratu Tiba Ratu. Sisike Tiba Ratu lan iki kupune niki putih Sri Mangempel. Tiba Ratu nggih beto ibu ageng disungkani diajeni tiyang niku pamit dadi pemimpin ahli spiritual utawi pejabat niku manfaate ageng banget. Lah Sri Mangempel niku rezekine ngempel pundi mawon gralah saking pundi mawon. Dan iki anggene kula nerangaken perkutut berkaturaken rupa cahya rupa niku wajah cahya ki nur cahya di wajah sing beto nur cahya beto mata beto barokah. Anggene kula nerang perkutut kocap semanten lur perkutut rupa cahya saking Sendang Gayam. Wonten atur katane kula kirang kirang sae pun ngapunten sak kathah-kathahipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.